Rasulullah salamun alaika ya rafi'a sya'ni wa daraji fatai. Dewi, wallahu nggih. Wallaha ing Gusti Allah as'alu nyuwun ingsun hu ing Allah. Wallaha ing Gusti Allah, wallaha ing Gusti Allah as'alu nyuwun ingsun hu ing Allah. I'anata ing pertolongan. Wal hidayata petunjuk. Kultu khalih ngucap ingsun. Kultu khalih ngucap ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Manane rahim. Ai abta'u tegese ngawiti ingsun. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah seke puji le Gusti Allah Rabbil alamin ata mengirani wong alam kabeh. Ai malakahum tegese miliki sapa Allahum ing alamin. Sing duwe alam Gusti Allah. Ana alam donya, ana alam muluk, ana alam mulku, ana alam muluk. Alam mulku kuwi alam manusa. Alam muluk alam malaikat, alam setan, alam muluk. Tum alam jabarut alami Allah taala. Berarti Gusti Allah menggunakan alam bal. Alam milik Gusti Allah maksudnya. As-salatu rahmat tadi masalah keselamatan ala sayyidil awalin muga tetep ing atase Gustine wong kang kawitan wal akhirin lan wong kang akhir. Gustine wong kang kawitan lan Gustine wong kang akhir sapa? Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Aswatikil wakti kang bener janjine. Aswatikil wakti kang bener janjine. Al amin kang kena dipercaya. Al amin kang kena dipercaya. Wa ala ya sekali. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi Muhammad. Wa ala alihi keluargane Nabi Muhammad. Keluarga Muhammadin. Wa sahbihi lan sahabate Nabi. Wa sahabati lan sahabate Muhammadin. Al muhajirin yaiku sahabat muhajirin lan ansor lan sahabat ansor. Sahabat Nabi kono loro, ana sahabat muhajirin, sahabat ansor. Sahabat muhajirin itu sahabat sing melu kanjeng Nabi teko Mekah ngalih nang Madinah. Yang sahabat ansor, sahabat penduduk asli Madinah. Ajmain kale sekabiyane radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah anhum ing sahabat muhajirin wal ansor. Warhamni lan mugi melasi Allah ni mugi melasi jenengan ni ing kula. Warhamani ya. Warhamani lan muga-muga melasi Allah ni ing ingsun. Ora irhamni di fi'il madhi. Warhamani lan muga-muga melasi Allah ni ing ingsun. Bihubbihim sebab demen ansor muhajirin, sebab demen muhajirin ansor. Muga-muga kita aku khususnya Im Sonef diolasi Gusti Allah sebab Im Sonef seneng ini muhajirin lan ansor. Kita pisah lah ya salah isibul iman. Amma ba'du anapun tay kang sausi kang sinebut. Amma ba'du anapun sausi kang sinebut. Amma ba'du anapun sausi kang sinebut fa innal mu'mina mongko sak temene wong mukmin ala kamila kang sempurna. Fa innal mu'mina mongko sak temene wong mukmin wong kang iman. Fa innal mu'mina mongko sak temene wong kang iman ala kamila kang sempurna.
kang sempurna fi imanihi ing dalem imane mukmin. Berni ya. Fa innal mu'mina mung satemene wong kang iman al kamil kang sempurna fi imanihi ing dalem imane mukmin. Wa huwa utawi mukmin kamil iku al mukminu haqqan mukmin kang nyoto. Mukmin kang nyoto. Sing darani mukmin sing sempurna iku mukmin sing nyoto mukmin jelas mukmine. Sapa mukmin nyoto mau? Man yaiku wong kamulat kang sempurna fihi ing dalem man apa subul iman cabang-cabang iman. Wong sing cabang-cabang iman sempurna. Iman bercabang-cabang, cabangnya iman sempurna, udah ini mukmin kamulat mukmin sing sempurna. Waman utai wong nakal setang kurang minhu saking man apa wahidatun siji wae minha saka subul iman. Waman utai wong nakosot kang kurang minhu saking man wahidatun apa barang siji wae minha sing subul iman. Nakoso mau kurang min imanihi saking imani mukmin bihas biha sebab kelawan milang-milang kekurangane. Bihas biha kelawan milang-milang kekurangane subul iman. Jadi nek ana wong sing kurang siji wae saka subul iman, imane kurang siji wae imane. Wong ku mau diarani imane ya kurang. Nah kurangi sapiro, delok sapiro kekurangane. Dihasbiha kelan milang-milang kekurangane, kalau kekurangane subul imane mo. Jadi rujuki mastare ya. Dihasbiha kelawan kira-kirane angkusuha naksuha. Walau ma'muru yang diperintah, walau ma'muru tegang diperintah iku ala nau'ani itu serong bagian. Perkara diperintah iku ana loro. Walau ma'muru te perkara diperintah. Perkara diperintah iku ala nau'ani atas serong bagian. Fardun siji fardu wa mandubun sunnah. Di perkara yang diperintah dening Allah iku ana loro. Ana kale perintah wajib, ana kale perintah sunat. Fa fil fardhi mengko iku ing dalam fardu ubudiyatun utawi rasa ngumawula ibadah namanya. Itu tororo ubudiyatul editorir itu tororo ya. Ing dalam yaiku ibadah kang pasti. Ibadah sing pasti. Sing kagak ditinggal. Ubudiyah mungsung mawula sing pasti. Wafin nafil yang dalam sunnah, sing dalam sunnah itu apa? Iku ubudiyatul ikhtiar, ubudiyah kang kena pilih. Ubudiyah sing kena pilih, pilih ngelakoni atau pilih orang ngelakoni karena nek sunnah iku. Wasumiyana diarani apa mandub naflan ing ana sunnah. Naflan sunnah. Li anahu kalau satemene mandub barang sunah itu zaitun tambahan Allah asli atas kang asal. Asalnya wajib mau terus tambah sunnah. Itu merupakan tambahan. Jadi sunnah itu artinya tambahan. Kama ana kaya satemene sira.
Zaitun iki tambah fil wujud ing dalam wujude. Kaya kita iki tambahan wujud idza kana Allah. Krana anane Gusti Allah. Jadi kita iki dadi tambahan wujude Allah. Asale mung Gusti Allah tok. Kita digawe dening Allah. Kita digawe tambahan. Nek ngono berarti Gusti Allah iku ana, anane Gusti Allah iso ana kita kabeh iki. Kita iki dadi tambahane Gusti Allah. Satu Gusti Allah, dua makhluk Allah. Wis sing ngono iki. Dadi ora berarti Gusti Allah ora satu Gusti Allah sing utama, sing wajib. Nah kita iki hanya tambahan. Timbang sunah mau. Wa anta utawi sira sumakun tanuli kari-kari ana sira. Fa anta mongko ta sira ku naflun sunnah. Kita iki sunnah. Aiza itu untuk kita tambahan fi wujudillah ing dalam wujude Gusti Allah taala. Ditambahan wujude Allah. Fala buta mongko ora kena ora laka kedue sira min amalin saking lakoni ing amal usama kang dianaflan ing naflan ing sunah. Kok kita gak kena ninggal sunah yo gak kena. Itu kita lakoni sunah mah. Gimana? Oke. Wa utawi naflan iku asli sira. Pira iki asline ya naflan mau. Sunah mau. Tambahan mau. Duh. Wala putalan kono ora kena ora. Min amalin sing lakoni usama kita fardhu ning fardhu. Semono gumane kita ya gak kena ninggal fardhu. Wa te fardhu iku asal. Fardhu iku sing asal. Apa fardhu sing asal wujudul wajib anane barang sing wajib. Wujudul wajibil wujud. Wujudul wajibil wujud iku anane wajib wujud. Wajib ana. Sapa sing wajib ana? Wa te wajibul wujud iku Allah Gusti Allah. Sing wujude wajib anane Gusti Allah taala iku. Nek kita iki sunah digawe Allah ya apik. Digawe Gusti Allah ya apik. Mbamane ngono mbamane. Gusti Allah wajib anane tapi nek kita gak. Kita iki Gusti Allah gawe kita ya gak piye-piye, ora gawe kita ora piye. Fi'lu kulli mungkin autarkuhu. Allah iku ninggalno sing mungkin ya berhak. Nglakoni sing mungkin ya berhak. Iku berhak Allah, hak prerogatif Allah. Wa wujudul wajib wujud iku Allah taala Gusti taala. Fa fi ada'il fardhi mungko ing dalem nekani barang fardu anta utawi sira lahu maing fardu wa fi asai naflilan ing dalem nglakoni perkara sunah anta utawi sira laka kedue sira. Wa fi asai fardu mungko utawi nekani perkara fardu anta utawi sira lahu kedue Allah. Ati yang nglakoni fardu mah kedue Allah. Wa fi asai naflilan ing dalem nekani sunah anta utawi sira laka kedue sira. Nek lakoni sunah ya kedue kowe dhewe. Sunah iku mbok lakoni ya gak piye-piye ya ganjaran. Mbok tinggalno ya ora dosa. Iki salah terserah awakmu sunah iku. Tapi nek wajib gak kena krana Allah. Kena ditinggalno krana Allah. Wajiban mesti wajib untuk kita umat Islam. Wal manhiyu larangan. Wal manhiyu larangan iku ala qismaini ing atase rong bagian. Larangan iku ya ana loro. Nayun khabara. Siji larangan kang haram. Nayun khabara, larangan kang haram.
wa nahyun karohat wa nahyun karohata wa nahyun karohati ini ya, lan larangan kang apa sih larangan kang makruh. Larangan yo ana loro. Ana larangan sing haram, ana larangan sing makruh. Ya makruh iki sing cara barang dadi samar-samar kuwi gak jelas harame, gak jelas halale iku jenenge makruh. Disingiti. Wal fardu te fardu iku ala nawain ing atas bagian fardu iki ana loro. Fardu ainin siji fardu ain. Wa te fardu ain iku ma barang apa wae perjalanan kelakuan wajib kang wajib ala kulli saksin ing atas saben-saben awak-awakan bi ainihi kelawan keadaane ma lawan siji-sijine ma ala saksin ing atas kulli saksin saben-saben wong bi ainihi kelawan keadaane saksin ya kan saksin. Jadi sing diarani fardu ain iku fardu sing wajib dilakoni dening saben-saben wong siji-sijine wong wajib nglakoni dhewe-dhewe. Satu orang wajib nglakoni sendiri-sendiri, gak kena ngalap cukup karo wong liya gak boleh. Berdoain kaya salat lima waktu. Ku berdoain kudu roji kudu salat zuhur. Miftah ya salat zuhur, ali salat zuhur dhewe-dhewe. Gak kena salat zuhuri ali wis roji nurut salat zuhuri ali. Kau usah dhuwur, Haji gak kena. Kena ngono ya penak. Bapak tu kifayatin te fardu kifayah. Bahwa te fardu kifayah iku ma kelakuan utawa pekerjaan ya kana. Ida koma nalika jenengi bi kelawan ma sapa al ba'du sebagian wong sakata mongko gugur apa al ismu dosa anil baqina saking kabeh. Sing dene fardu kifayah iku sesuatu perkara, sesuatu ibadah sing nalika dilakoni wong siji wae kabeh dosane wong sakmono kae gugur kabeh, dosa kabeh. Ini ganjaran sing lakoni tok. Ra melok takziah kok ganjaran, yo ora ganjaran. Omane mati terus sing ngubur wong telu ngene. Yo wong telu iku sing ganjaran. Sing saya iku lare ganjaran tapi ora dosa kabeh. Tapi nek sampe orang mati terus dikubur dibaru ora apa-apano, iku dosa kabeh. Iku maksudnya fardu kifayah ngono. Jangan fardu kifayah mana akeh ora iku tok. Tiap daerah itu ana dokter namanya. Wong sing belajar ilmu dokter iku hukum fardu kifayah. Dadi nek ana wong sing belajar ilmu dokter sithik wis cukup. Wis gak kabeh rasa belajar ilmu dokter apa-apa. Tapi nek wong sak Tuban gak ono belajar dokteran kabeh, dosa kabeh. Bab fardu kifayah iku hukume. Iki mbek ilmu bab salat iki masing-masing wong wajib belajar dhewe-dhewe ngono. Dadi ilmu ora padha ya. Ana sing fardu kifayah, ana sing fardu ain. Nah sing wajib dipelajari ilmu hal. Nah taklim utahe diterangno sing wajib dipelajari ilmu hal, ilmu sing nalika kowe nglakoni apa, kuwi belajar ono. Wong melarat belajar bab zakat, nemen-nemen bab zakat yo kleru. Yo belajar sederhana wae. Wong sing melarat belajar zakat. Ana ulama sing ora patek bener, ora bener. Dadi yo dipelajari tapi yo sederhana wae. Wajib sugih belajar zakat wajib. Kuwi ilmu khair.
Sampai dagang, belajar bab dagang, ngaji bab dagang. Iya dagang sing bener iku piye ngono. Dagang sing menurut syariat Islam iku piye sing bener. Fa'atiyanu mengko utawi nekani, ayo tambah makmuri utawi nekani barang kang diperintah. Watarkun nahi lan ninggalno barang kang dilarang. Wa utawi ityanul makmuri watarkul manhi iku al imanu iman. Awak nglakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangane Allah iku buktine iman. Iku tandane iku iman. Ning aku iman Gusti Allah tapi gak nglakoni perintah Gusti Allah. Larangane terak terus wae iku jenenge ora iman. Ora ana buktine imane. Allazi kang fi kang dalem iman iku syahadatul ibadah. Syahadatul ibadi. Syahadatul ibadi ya ibadah ya. Allazi kang fi kang dalem iman iku syahadatul ibadi beja-bejane kawula. Dadi kawula sing iso iman, sing iso nglakoni makmur, ninggalno mandi, iso nglakoni perintah Allah, ngedoi cegahe Allah, iku beja-bejane kawula. Kawula sing paling bejo, kawula sing paling seneng banget. Bejo banget kawula sing iso ngono iku. Wal jami'u tasakabiyani lil khairi maring kebagusan. Kulluhu kabeh jam'u to kulihi jabe khair ya kana iman dina khair ya kana kulli sakabehane khair iku ayan to niat sapa wong fi jami iman ing dalam sakabehane barang ya amal kang lakoni sapa wong hu ing ma wa turukan tinggal sapa wong hu ing ma. Jadi barang-barang yang diperintahkan dening Gusti Allah, kowe pengen lakoni ya kudu niat. Tiap pengen lakoni sesuatu ibadah itu kudu ana niate. Tiap ninggalno sesuatu larangane Gusti Allah ya diniati. Kenapa kamu kok ora ngombe toa? Niat sing ora ngombe toa sebab larangane Gusti Allah. Dadi diniati lemu ninggal orang nglakoni dosa iku sebab nglakoni larangane Gusti Allah, ngedoi larangane Gusti Allah. Kurbatan krana marek ila Allah taala maring Gusti Allah taala. Kenapa kok niat marek nang Gusti Allah? Dizalikal amal kelan mengkono amal mau wasar kulan tinggal mau. Kelawan oleh nglakoni perintah iku ya krana marek Gusti Allah, olehmu ninggalno larangan iku ya krana marek nang Gusti Allah. Bisa hari poin fatahu mongko fatatu ya fatatu mongko lamun kepotan sapa wong. Lamun kepotan sapa aniyata ing niat, kepotan iki ninggalno. Ninggalno kena manuk murote wae. Payu fatatu mongko lamun ninggalno sapa wong. Payu fatat mongko lamun ninggal. Lamun kepotan hu ing amal apa aniyatu niatna ya. Payu fatat mongko lamun kepotan hu ing amal apa aniyatu niat nek lamun ngamal mau ninggalno niat. Fa innahu mongko sak temene fa innahu ta fatahu fatahu mongko pot du ing man apa al khairu kebagusan kudu sakabehane khair. Nek kowe sampe ora niat ya ilang kebagusanmu. Wong salat ora niat ya ora apa-apa. Wudu ora niat ya rasa wudune. Poso ora niat, ya baleni posone.
fatahu mongko pot hu ing wong apa al khairu kebagusan kulluhu sakabehane khair fafarku mongko te perbedaan baina tarki antara ninggal biniate qurbah ilallah kelawan niat marek ing Gusti Allah fafarku mongko te perbedaan baina tariki kelawan baina tariki antara ninggal binatul kurbati kelawan niat marek ilallah maring Gusti Allah wa tarukulan ninggal bigoiri hadirnya kelawan tanpa ikini ya kama fil amal kaya dene ing dalem ngamal mang padha wae nek kowe ninggal barang elek ora mbok niati ya ora oleh apa-apa nek ninggal mau jangan ora dosa meninggal perkara ya dosa loh. Tapi nek gak mbok niati ya oleh ganjaran isane lek meninggal perkara mau oleh ganjaran kudu mbok niati asal gak ngombe ninggalno enak ku karena Allah taala karena Gusti Allah ya wis niati ku tok. Dadi kita ninggal perbuatan elek iku krana ninggalno larangane Allah. Fal fardu mongko te fardu minal iman iku saking iman minal amina min amalin sapa ngamal wasarkin lan ninggal ini fardu sebagian iman sangka ngakoni lan ninggal iku bid'u wasatun punjul 70 bagian punjul saka 70 wa ghairu fardilan sa'liyane fardu fil mandubating dalam perkara kang disunat wal makruhat lan perkara sing dimakruhno layan kasir iku ora kena kaitung ora kena karingkes dene sing masalah kesunatan kok sing dimakruhno gak iso diringkes saking akeh nek fardu iku iso diringkes dadi 70 punjul. Al-awalu teng kawitan iku al-iman billahi ing Gusti Allah. Sing kawitan iman nang Gusti Allah. Wa sifatihi lan sifat-sifate Allah. Wa kudusi malan iman anyare barang dunahu kang sakliyane Allah. Kowe percaya nang Gusti Allah nek lan percaya maring liyane Allah barang sing anyar kabeh. Tegese anyar iku ciptaane Allah. Gaweane Allah. Jadi sakliyane Allah iku kudus. Barang sing anyar sing diciptakno dening Allah. Allahumma qul Gusti Ta'ala ya fahamu iku ora la yufahamu iku ora kena difaham ilahan ing pengirat ilaman kejaba wong ngono ya Allahumma qul Gusti Ta'ala ya fahamu iku ora faham ilahan ing pengiran ilaman angin wong haitsu asma'uhu al-husna sekirane pira-pira asma-asma Allah al-husna kang bagus lamin khaitu annahu ora saking sekirane satemene Allah iku mu'arrun lepas an hadil asmaul husna sangka iki pira-pira asmaul husna. Jadi Gusti Allah gak iso difaham kejaba sing paham wong sing ngerti Asmaul Husna. Tentang Asmaul Husna itu dingerteni tenan iku iso paham tentang Gusti Allah. Ora kok Gusti Allah iku terus aduh atau bebas ninggalno Asmaul Husna ora ngono, kan kira terus gak ngerteni Asmaul Husna pengen ngerti Gusti Allah gak iso. Dene pengen ngerti tentang Allah kudu belajar Asmaul Husna.
pelajari apa yang isine. Fala buddha mongko ora kena ora min tauhid saka nyuwijekno ainuhu anane Gusti Allah. Aini min tauhid aini saking nyuwijekno anane Gusti Allah. Keadaane Allah taala. Jadi kudu wajib nyuwijekno Allah. Gusti Allah hanya satu. Maka satu asma'i uti akeh asmane Allah. Kabil majmu' lan kelawan upakate para ulama. Kabil majmu' lan kelawan upakate para ulama sing diupakati para ulama. Wa ya Allah iku ilahun pangeran. Ma'budu kang disembah. Berakin kelawan bener. Al-mustaghna kang semuge. Mungkin dikisi ora butuh. Al-mustaghna kang ora butuh kana makna murote. Nek asine maknane semuge. Semuge iki ora butuh. Angku lima sing saben-saben barang siwa kang saliyane Allah. Muftaqirun butuh ilahi maring ma. Jadi Gusti Allah itu hak wajib disembah kelan bener. Tur Gusti Allah iku ora semugih sangka saben-saben barang saliyane Allah. Wal muftaqiru ta barang kang al muftaqiru ta barang kang butuh ilahi maring Allah iku kulo ma saben barang ada kang saliyane Allah. Al mustaqiru te barang kang wong kang butuh, wong kang butuh ilahi maring Allah iku kulo ma saben barang ada kang saliyane Allah. Dene saliyane Allah mesti butuh Gusti Allah. Nek Gusti Allah gak butuh kita. Gusti Allah gak butuh kita. Sing butuh kita butuh Gusti Allah. Pasani si nomor jam lagi materi ini terang. Setengah kurang. Langsung dari ini. Pasani si kamu makan pengeloro. Al-imanu iku iman di malaikat di kala malaikat Allah. Sing nomor iman nang malaikat Allah. Aksarum ake malaikat bisa mawating dalam langit. Wahum utai malaikat iku layak suna ora padha maksiat so malaikat Allah ing Gusti Allah. Ora padha bangkang ya kena. Lek suna padha bangkang sapa malaikat Allah ing Gusti Allah maing barang amal perintah sapa Allahum ing malaikat. Malaikat gak tahu bangkang perintah Gusti Allah gak tahu. Diperintah Gusti Allah apa yang malaikat nurut. Bahkan ulama sing ngarani malaikat ku nirono elek wae ra iso. Nek menungso iki totalitas. Nirono elek ya iso. Nirono apik ya iso. Menungso iki ibadah jungkung kaya malaikat ya iso. Ya ono wong sing ibadah kaya malaikat ya ono. Bahkan derajatnya malah ngungkuli malaikat nek menungso iso jungkui kaya malaikat, para nabi, para wali. Terus elek kaya setan, ngungkuli setan dia juga iso ke menungso. Tapi nek malaikat gak iso nglakoni apik tok, nglakoni elek gak iso malaikat. Wis diciptakno ngono ya Allah. Wa yaf'alu lan padha nglakoni so malaikat. Waya fa'alun padha nglakoni so malaikat mah ing barang yuk maru kang diperintah so malaikat. Malaikat nglakoni apa sing diperintahno, malaikat yo dilakoni. Ana sing digawe sengenge ngene. Yo gawe sengenge bergawe sampai dino kiamat sampean. Ana dikasih sujud sampai dino kiamat. Malah diperintahno ya bulan juga bulan, gue joker bulan ya. Nanti kira mau bunga bumi ya bumi gitu.
bunga wae malaikat. Bahkan ana malaikat sing dicancang Gusti Allah. Sikile dikek dhuwur, ndase dikek ngisor dikek telaga sing ilate gak iso ngombe teko telaga kono cancang dhuwur. Wis ke malaikat Harut Marut. Bapak di malaikat Harut Marut itu sombong piye. Aku sombong menungso ki dicandi Gusti Allah Taala swarga kon lakoni perintah kok gak iso gak gelem. Sombong ngono dadi bisa coba malaikat dari maut dipasang nafsu. Pasang nafsu di Allah Taala. Akhirnya kepengin nglakoni dikek nafsu jadi kaya wong ngono, kepengin wedok, kepengin apa ngono. Sampai nglakoni dosa. Ya sampai pengajaran nih kon milih mbek Allah Taala, kowe tak ajarno akhirat apa tak ajarno donya. Nek tak ajarno akhirat tak cemplung neraka salawas-salawase, tapi nek tak ajarno donya sikilmu tak datang nang dhuwur langit. Elat sirahmu tak ngisor tak telaga tapi gak iso ngombe kudu ngombe gak iso ngombe. Harus dikek nafsu ya kudu ngombe barang ngono. Nek asline malaikat gak kudu ngombe. Karena dhek wis dipasang nafsu kudu ngombe kudu apa. Ngajaran sing kaya ngono ku dipilih malaikat Harut Marut. Milih donya mon Gusti. Ku nek donya iki ana bare. Ben kiamat wis bar, sampai dina kiamat wis warga. Tapi nek akhirat neraka gak ana putuse. Dipilih pengajaran donya malaikat Harut Marut. Nek ana wayangane dene Haruta Maruta. Al-Qur'an Haruta Maruta Al-Qur'an kok. Iku critane Harut Marut iku ana tafsir Jalalain ning kabeh. Harut Marut. Wafal itu teh kaping 3 nih ngaji tafsir Jalalain jelas Harut Marut Harut Marut ini juz Baqarah wasian. Wafal itu kaping 3 nih iman bikutubi kelawan kitab Allah. Sing nomor 3 iman nang kitab Allah. Alat tikang angzarat kang temurun apa kitab ala nabi ngatasi nabinya Allah. Nabi Allah minda setengah saking kitab setengah saking kutub dikutubihin ya. Minda setengah saking kutub iku suhufi Ibrahim Musa lampiran Nabi Ibrahim dan Nabi Musa. Nabi Ibrahim itu suhuf, sing suhufi Ibrahim Musa itu suhuf lampiran termasuk itu. Tapi kitab sing jenenge asli mung 4. Zabur, Taurat, Injil, Quran jelas. Suhuf itu gak dihitung, gak anu hitungnya ini kitab. Suhuf itu termasuk suhuf Musa, Ibrahim Musa itu termasuk kitab. Itu sing wajib kita imani. Nah, jan iman cara ijmal. Gak cara pencian. Ya kita wajib ngimano nek kabeh nabi ku duwe kitab dhewe-dhewe, di pedoman dhewe-dhewe, kabeh di pedoman dhewe-dhewe. Dene sing wajib kita perincian no, 4 no. Zabur, Taurat, Injil, Quran iku sing wajib cara tafsil, kabeh cara ijmal. Minda setengah saking kitab, setengah kutub, suhufi Ibrahim lampiran Ibrahim, Musa lampiran Nabi Musa. Alaihi mamukot tepi ngantasi karuni Ibrahim Musa, assalamu te keselamatan. Karo api te kami bapate, iman sing kami bapat. Iman birusuli karena utusan Allah. Iman utusan Gusti Allah.
alladzina rupane wong akeh alladzina rupane wong akeh arsalu kang ngutus ursalu kang den utus sapa ladzina ila umamihim maring pira-pira umate ladzina ursilu ya duma awalu aku sira maqabla akhir ini majhul apa ini majhul alladzina rupane ursilu kang den utus sapa ladzina ila umamihim maring pira-pira umate ladzina wa bimalan kalawan barang jaat sing teko jateng kobi kelawan gawama sapa rasul para utusan min indillah sangarsane Gusti Allah taala min awamiri saking pira-pira perintah wan nawahi wa manahi lan pira-pira larangan wal ahkam lan pira hukum sapa rasul iku yaiku wong-wong sing diutus dening Gusti Allah nang umate dhewe-dhewe kelawan nggawa barang sing saka Gusti Allah. Rupane barang napa? Yaiku perintah lan larangan lan hukum jenenge apa agama. Sing digawani agama mek Gusti Allah kaya ngatur umate mau. Nah, perincian agama apa awamir wa manahi wal ahkam. Perintah, larangan, dan hukum-hukum. Kalau komisu kaping 5 nih, al-iman bil qadari, iman kelawan pestine Allah. Wa fil hadis ing dalam hadis, la yu'minu ura iman sapa abdun kawula. Hatta yu'minu sehingga iman sop abad bil qadari kepasten khairihi bagus-bagus qadar wa syarrihi lan ele qadar wa hatta ya'lamune sehingga weruh sop abad annama satemene barang asaba kang ngenani ing abad lam yakun iku ora ana apa ma liyuh tiahu krono keluputane abet wa annama la satemene barang akhta kang luput sapa abet du ing malam yakun niku ya ora ana liusiba ngenani hu ing abet. Dadi ora diani wong iman, kawula iku ora diani iman nek gak percaya mbek api-api pestine Allah lan ele-ele pestine Allah. Lan sehingga ngerteni nek satemene barang sing enake nang nggone awake mau gak kesalahan dia. Dia kok sampe kena perkara gak bukan kesalahanmu kok ngene gak ngono. Ngerteni gak kesalahan dia, memang iku takdir Allah ngono iku wis. Barang sing dadi salahi wong mau senajan kleru langkahe gak iso ana ide kecuali takdir Allah. Dadi sing ana mau takdir Allah dikamangane ngono kita salah, kita bener. Semua yang terjadi pada kita apa yang terjadi nang awak kita iki memang takdir Allah kudu ngono. Bukan kesalahan kita. Tapi itu memang takdir Allah kudu ngono. Rawahu Tirmidzi. Tapi ini ya kados liya ya ini. Nalika kowe kena perkara iku angen-angen awakmu dhewe. Dosamu apa kok sampe kena iku kudu angen-angen. Ono sing kuat kena tangan ya ono. Jadi Nabi nek dawuh iku Nabi bijaksana. Sopo sing di adepi Nabi ku sapa? Ora kok
ini terus ora ngono. Tunggale Nabi tau perintah. Api-api wongku wong sing salat pada awal waktu. Api-api wong salat ing awal waktu. Tapi Nabi juga pernah pada waktu panasnya nemen kota Madinah panas, Nabi abrot. Adem masih engko dhuwur kowe. Ben adem sik. Keadaan panas gak iso khusuk. Biar rano kipas, rano kipas rano dadi yo bara adem sik, engko dhuwur engko sik ngono. Tapi pernah ngono ya pernah. Hatiku wong jadi bijaksana, delok sapa sing diadepi sing Nabi mau. Itu aja dicekeli ngene yo, cekeli terus yo, Kak. Aduh, hati liya ono sing terang gak ngono. Ndelok keadaane piye kan lho. Wasati itu kaping 6 iku iman bil yaumil akhir kelawan dina akhir. Jam piro iki? Tengah so. Nggih. Sing nomor 6 iman na dina kiamat, dina akhir. Ail kiamah tegese dina kiamah. Asyamilat kamang kulil ba'ti mang dino ba'as wal hisab lan dino hisab wal jannah lan warga wal nar lan neraka wasurat lan siratal mustaqim wal mizan lan traju untuk timbangan. Jadi kowe kudu percaya anane dino kiamat. Nang ngene dino kiamat iku ana dino ba'as, ana hisab, ana swarga, ana neraka, ana sirat wa siratal mustaqim, ana mizan, ana traju, ana timbangan. Ba'as itu apa? Ba'as itu tangine menungso saka kuburan, dina ba'as. Ba'as itu bangkitnya manusia dari kuburnya masing-masing. Sampai diterangkan oleh takut iki lebar, takut iki lebar kan ngaji takut iki lebar. Cukule wong ngene nalika dene ba'as iku ya dene cukule buah apa biji-bijian nalika labuh. Nalika ana udan pisan, iku kabeh cukul ana kelinci cukul, kacang tunggak sing ana cukul, kedele cukul, sukut-sukut cukul. Kaya dene iku. Iki cukule wong kaya dene cukule biji-bijian nalika waktu labuh. Cukul kabeh. Kuwi dina ba'as. Lan ana hisab. Hisab iku ngitung-ngitung amal kita. Ngitung-ngitung amal kita. Ya mulane wong ku kapan tak ben dititilan di Allah. Idza nukisa udhiba. Wong gak dititi dari Siti Aisyah kan. Biasa tahu idza nukisa udhiba. Wong gak diteliti di Gusti Allah tentang amale kelakuane mesti kena siksa. Mergi wong ku mesti ana salah, akeh salahin bang, bener akeh salah. Sapi-apiane wong. Lah wong sing ora diteliti sing langsung swarga bigore hisab lha iku sing bejo. Kita usah piye isane kita tanpa dihisab di Allah Taala. Di antara sebab iku ansekno salat jamaah. Iku termasuk wong sing sumben bebas sangka hisab. Wal jannati lan swarga. Panar lan neraka. Asyirat lan siratul mustaqim. Bersama sirat jalan menuju surga. Jenenge siratul mustaqim. Ini diterangno nek ana wong ya nang kitab. Aku ini mau kitab nalika ngaji Jumat awan. Oh itu. Sebagian maca la ilaha illallah, ahli tahlilan maca la ilaha illallah. Wong sing maca la ilaha illallah iku besok dosane disepuro ambek Gusti Allah. Wis ngeles temen nek maca. Terus la ilaha illallah mau didadekno malaikat ya, suaramu didadekno malaikat ya Allah. Nah kita
Turun-turun. Dadi malaikat munggah no langit, petuk malaikat pirang-pirang. Petuk malaikat pirang-pirang dihormati malaikat sampean manggono keagungane Allah. Manggono keagungane Allah. Aku mau manggono keagungane Allah. Selagi wong sing dadekno aku sing maca aku iki di sepuro dosane. Nuli Gusti Allah dawuh tak sepuro dosane wong sing maca dadi awakmu iku. Malaikat no manggono kono. Sampai sampeyan kuburan wong mau dituntun karo malaikat sing dadi kok la ilaha illallah. Sampai tok dina kiamat, sampai tok dituntun mustaqim, wong dituntun malaikat sing terjadian saka la ilaha illallah. Lan sing maca la ilaha illallah ku penting. Bisa dadi malaikat sing iso nuntun kita no arah kita nalika kita nguwat Siratal Mustaqim. Wal mizan nan timbangan amal. Teman-teman jelas yang ini Al-Qur'an kae. Man taqulat awazinu fa huwa fi isyatir radiyah. Sapa sing abot timbangane bakal mlebu nanggone kehidupan sing diridani dening Allah. Man khaffat nawazinu fa ummu hawiyah. Sapa sing enteng timbangane amal apike enteng, amal eleke akeh, wong mau ummu hawiyah panggonane neraka hawiyah. Ama atruk kamaya narun khamiyah. Beni sing bulat-bulat. Iku patokane iku. Dadi wong ku sing nglakoni amale akeh apike jelas warga. Akeh eleke jelas neraka. Iku asline ngono. Asline iku asli ngono. Tapi dengan seizin Allah, dengan pengapurannya Allah, dengan syafaatnya Kanjeng Rasulullah, gak terjadi. Insya Allah ini kita oleh pertolongan Allah, oleh pertolongan Rasulullah, disyafaati Kanjeng Nabi, gak sampai dilaksanakan sing mau. Ditambahi mbek Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akeh selawate bakal ditambahi mbek Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akeh mau selawat, akeh mau la ilaha illallah sing akeh. Insyaallah dengan bacaan selawat, bacaan la ilaha illallah, bacaan astagfirullah ikulah sing iso ngangkat kita no arah ajan itu biwiri hisab. Swarga tanpa hisab. Wallahu alam. Bisa meneh. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman, la ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan, la ilaha illallah al-madhkur fi kulli lisan, la ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan, la ilaha illallah kulla yawmin wa fishan, la ilaha illallah al-amanul aman min zawal iman wa min fitnati syaitan ya qadimal ihsan, kam laka alaina min ihsan, ihsanu kal qadim ya hanan ya manan ya rahim ya rahman ya ghafur ya ghafar. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmati wa amitna fi tariqati wa mu'afati minal fitani. Fatihah. Apa yang diri? Diri, wallahu ya. Wallahu ing Gusti Allah as'alu nyuwun ingsun hu ing Allah.
wallaha ing Gusti Allah wallaha ing Gusti Allah asal nyuwun ingsun ing Allah al i'anata ing pertolongan wal hidayata petunjuk kultu khalih ngucap ingsun bismillahirrahmanirrahim ing ucapan bismillahirrahmanirrahim manane rahim ai abta'u tegese ngawiti ingsun alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah seke puji le Gusti Allah rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh ai malakahum tegese miliki sapa Allahum ing alamin sing duwe alam Gusti Allah ana alam donya ana alam muluk ana alam mulku ana alam muluk alam mulku ki alam manusa alam muluk alam malaikat alam setan alam muluk alam jabarut alami Allah Ta'ala. Berarti Gusti Allah menggunakan alam bal. Alam milik Gusti Allah maksudnya. As-salatu terhormat tadi masalah keselamatan. Ala sayyidil awalin muga tetep ing atase Gustine wong kang kawitan wal akhirin lan wong kang akhir. Gustine wong kang kawitan lan Gustine wong kang akhir sapa? Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Aswatikil wa'di kang bener janjine. Aswatikil wa'di kang bener janjine. Al amin kang kena dipercaya. Al amin kang kena dipercaya. Wa ala ya sekali. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi Muhammad. Wa ala alihi lan keluargane Nabi Muhammad. Keluarga Muhammadin. Wa sahbihi lan sahabate Nabi. Wa sahabati lan sahabate Muhammadin. Al muhajirin yaiku sahabat muhajirin lan ansor lan sahabat ansor. Sahabat Nabi kono loro, ana sahabat muhajirin, sahabat ansor. Sahabat muhajirin itu sahabat sing melu kanjeng Nabi teko Mekah ngalih nang Madinah. Yang sahabat ansor, sahabat penduduk asli Madinah. Ajmain kale sekabiyane radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah anhum ing sahabat muhajirin wal ansor. Warhamni lan mugi melasi Allah ni mugi melasi jenengan ni ing kula warhamani ya warhamani lan mugi melasi Allah ni ing ingsun ora irhamni di fi'il madhi warhamani lan mugi melasi Allah ni ing ingsun bihubbihim sebab demen ansor muhajirin sebab demen muhajirin ansor muga-muga kita aku khususnya yang musannaf diwelasi Gusti Allah sebab yang musannaf senang ini muhajirin lan ansor. Kita pisah lah ya salah isbul iman. Amma ba'du anapun ta kang sausi kang sinebut. Amma ba'du anapun sausi kang sinebut. Amma ba'du anapun sausi kang sinebut fa innal mu'mina fa innal mu'mina monggo sak temene wong mukmin ala kamila kang sempurna fa innal mu'mina monggo sak temene wong mukmin wong kang iman fa innal mu'mina monggo sak temene wong kang iman ala kamila kang sempurna fi imanihi ing dal imane mukmin berni ya fa innal mu'mina monggo sak temene wong kang iman ala kamila kang sempurna fi imanihi ing dal imane mukmin wa huwa utawi mukmin kamil iku al mukminu haqqan mukmin kang nyoto sing darani mukmin sing sempurna iku mukmin sing nyoto mukmin jelas mukmine sapa mukmin nyoto mau man yaiku wong kamulat kang sempurna fihi ing dalem man
apa subul iman cabang-cabang iman. Wong sing cabang-cabang iman sempurna. Iman bercabang-cabang, cabangi iman sempurna, kudune mukmin kamu ra menjadi sempurna. Waman utai wong nakal setang kurang minhu saking man apa wahidatun siji wae minha saka subul iman. Waman utai wong nakosot kang kurang minhu saking man wahidatun apa barang siji wae minha sing subul iman. Nakoso mau kurang min imanihi saking imani mukmin bihas sebab kelawan